Bacotane sampean. Piye piye, Lur? Sampean kan tukang geledah sone kancane ya, Pak. Wah, opo nek kok ilang apa nih? Sing duwe mobil nomere piro, Pak? 155 ngarepe apa? Oh, ngarepe tak kira G. N. 1553 N. Erek, mari kita putar. Ayo, sapa sing di mobil kuwi? Apa motor? Erek. Yo. Apa truku tak kek dalan pisan? Yen ra iso metu pisan. Eh, dulurku lanang. Los te bae. Cek. Eh, tak undi sik. Sik. Pak, teko dulu, Pak. Wae trik teko. Wasno penonton kafe. Wasno penonton kafe. Tepuk tangan gawe setrum. Lanjut, dulurku thank you. Tepuk tangan buat Rizwanda. Amin. Orang ini saya tepuk tangan belas. Sampean kan tukang geledah sone kancane, Pak. Saiki tak takoni sampean, Pak. Rahasiane setrum iki kok iso ana perubahan sapi iso ngeder-ngeder opo ta iki, Pak? Padha. Lho ditakoni kok ora gelem jawab lho. Pelit ilmu iki. Ora ya isone ya sumbro. Transistore diganti 5200, ngene jengkolan. Rumuse kuwi. Oh. Kok ora ngono? Nek gonamu basi iso atos. Kuping iso budek ngono kuwi piye carane? Utang BRI. Oh iya, padha-padha. Yo, tepuk tangan Geri Swanda. Jos. Aku utang BPR. Kene ngirim jenset nang BPR kok. Dadi yo utange BPR ora nang BRI. Bungane tapi dhuwur. 0,25. Tak koni lah karakter setrum saiki koyok karakter son malangan guys. Padet, orek, nendang. Yes, podo ae ngonamu ya jasa. Ngonaku ki karaktere mek gembleger tok lur. Ora iso atos kaya ngon Rizwanda. Sorry yo. Nyawamu ora ngrungone ning arepan kono ngonaku gak krungu. Ngono lho. Ning ngon Rizwanda. Ngon Rizwanda nyebar iwo nengen duar ngono lho. Iso aku harus sangu mercono, tak biandem salone ngono. Aku iki belajar teko setrum. Oke, lanjut. Iki diundi urangi kau sih, ora payu-payu iki. Tau di sih yo, dilut yo. Jaluke diundi sing kusuk, Pak. Awas gak direket. Eh, bari iki tau di. Langsung diucakno ae lho kau sih. 10 apa piro? Trek Rizwanda. Bayarin selawi ewu. Gak apa-apa. Ya dindi yo. Abot ae Rizwanda, Pak, ono jensete. Gak apa-apa ya abut guna aku toh. Ini nomornya, moga-moga ini sih oleh. Nomor undian, tolong dilihat. 882-0882. Oh, nomorku dewe wai pak. Nah, ora iso. Weh, ratu ku tiket toh. Kita oleh ngamu sih weh. Ora enak. Kok kopi, guna aku diteri kopi. Guna murah nih mau kenteri kopi nengi solpring pakai abu kecap. Buatin lo. Aja nih tirakat. Ngeteri kopi lagi kayak gelas. Banyu nih panas di kokop kira-kira lambi nih meledos nolur. Rai sombong. Soy. Rek, kayak sekepi kenter ya apa nih? Empat satu tiga lima, 4135 enak bro. Pokoknya saya tak celup masih tak suwe neng arep pokoknya tak kayak nih. Kau saya strom lu gambari truk. Ini regoni yo larang satu saya ulur. Timbangan tuku tak wei tapi gue nggih nomor saya bodo. Enak bro lagi. 4135. Ora payu. Lek nyewa setrum wis gak rugi lek setrum sing saiki Pak wis. Tak jamin. Yo, sesuk tak tambahi borek ditambahi mercon ben kita bianter. Panitia ujian sing teko saiki terno. Saiki muga-muga enek sik nemu iki.
nomor dhuwur 6261. Sesuk metu iki mledhos si, tukunen 10.000. Undian, undian. Ngalor, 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 ngalor. 61. 6261, 6261. Ndoyong, ndek setruk. 6261. Woi. Woi, woi. Ora enek-enek. Aduh. Lambeku sampai melencor, Lur. Ora enek-enek. Lah jeneng sampean ditanggapi, ditanggapi sak bacote kok ora main dadi operator tok. Wah iki angel iki 1971 iki mesti ra enek iki. Nek tuku wingi kok. Wonge balik ning Jakarta. 1971. Pak. Pak. Pak Hendri, pripun pripun? Diganti undian sing saiki iki sing diterik terno rono. Oh, diganti undian sing anyar iki to? Yo. Oh, ya wis. Iki berarti angus kabeh iki. Ya karae. Ora ta dicampur. Pokoke sing kari dhewe undiane poso sing ada pulon. Ora apa wis, bekicotku PN ra masalah. Sing ada pulon sapa jenenge, Pak? Madep mulan ini tau mas sing abang, sing oren ono abang oren ini jenengnya cece sing ireng cici sing radiko caca caci cu cecu sing diundi sing di kabeh pen rawopo bani ak cepoti abe abe. Sik, nomornya tak jelas sik. Ya. Buka-buka ini ya. 5567. 5567. 5567. Gila ada youtuber di show ini loh, teko. Dan nomor acara ini disupport oleh Borneo Sayur. Oh, Dian Sayar. Ini di gua ya. Di cowok sini. Ojo di gua pak, sing wingi pak. Dicampur pak. Okay. 6098 6098 6098 mugo-mugo ini sing teko 6098. Hey, Lur, ATM-e ditelok, Lur. Iki ATM terbaru lho iki. Kasih mangan bakso. Dang Rene.